Assalamualaikum teman-teman. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga sehat kabeh ya teman-teman. Iki lho ngitung duit iki lho piro iki? 10, 20, 30, 40.000. Lah nanti to mbakmu kok macak metu widit sembar tak lebokne tepak. Mau belanja ya, beli pasir kucing. Terus karo arepe tuku janganan, nek sida janganane. Pasir kucing, pokoknya ra kesusudan iki engko ya budal tuku janganan. Di pasir kucing ya teman-teman, mesaknya kucingku letak pasir ya. Lihatnya bisa ini nih. Nanti kontaknya kok ora enak. Satu kancing anaknya. Yuk, menghalangi jalan kehidupan. Ya, belanja nih. Tak bodot ya pakai jajannya, pakai jangannya ngono. Kilo teman-teman, belanjanku meng jajane dhisik ya. Iki jajane Nyonya Menir. Jajane Nyonya Menir. Iya, oh iki biskuit-biskuitan ngono kuwi. Iki watuke ngikil ya panggah mame iki. Jajane. Terus iki ini sing the power of micin. Sini gula ya, gulanya tumbas setengah ae. Terus ini pakan kucing. Pakan kucing. Iki apa neh iki? Oh iki pindang, enggak diadai dhewe iki mung pindange masak alah. Dadi si tak kerbayem. Pindang ya, cilik-cilik garek iki pindang sing enek sing nglawer kaya ngono ke piye? Kok malah ceblok kok truk kaya ngene iki. Taruh sini. Ini apalagi kemangi. Kemangi ini 2000 sak buntel. Iki karo dimbui teman-teman namanya wis rada enek sing rada ora BS tapi ya wis yesterday ngono kae apa jenenge? Di ngono kae ini kerupuk kesukaanku. Atus kelek wong tuwek-tuwek cepot tuntune mam kuwi, tapi aku seneng iki tok emang bedah. Tok emang bedah ndi meng. Tak geret ngono gek bedah terus ora di wehi tali dobelan kaya ngene iki. Terus ini sayur favorit tewel. Sakmene iki mung pira 5.000 iki mengke. Iki kok angel men di buka ki apa to? Bayem. Bayem. Iya kono jungkir walik barang. Iki kulit linjo, panggah enek kulit linjo ki mumpung murah. Ini piro ya? Oh 2.500 iki mengke. Terus ki bayem weh sak buntel kaya iki juru-juru iki 3.000. Iki saos persaosan ki yo Nyonya Menir lek mam misalnya goreng-gorengan opo ngono nugget apa-apa sing digoreng iki dicampur karo iki ndok goreng ngono kok ya dileleti iki ngono wis enak wis istimewa. Iki susuk persampoan iki susuk wis habis karo pasir kucing kae mengke. Wis yo kuwi belanjane kuwi akeh mbuh entek piro aku ya selali. Aku mau rebus kacang ya teman-teman. Ini kacang pemberian dari tetanggaku. Oh sing dari mertuaku, sing dari tetanggaku wis habis tak godhog. Iki bahane dadi ngen-ngen sama tak godhog pisan ae tinggi
camilan udan-udan. Belum tak cuci, mau tak cuci dulu. Mbak resik jadi lah belum udah lemah kayak ngene iki lho. Wong kreseke rupane kaya daging Jawa yang ngene iki. Mbak sik. Banyuku gentong saya ngisi ya. Tak tapi mau aku bersihkan dan enggak enak. Kalau anaknya nyamuk terus tak bersihne terus diisi. Ya kok rupane kaya ngene iki banyune ngotak piye iki. Ini banyak tanahnya ya teman-teman. Paling pas jebol iki kayak undur tok kaya ngene iki piye wis dihargani wong iki pemberian. Wong wis diwehi kok gendeng ayo alhamdulillah disyukuri wis diwehi. Ngono diwehi timbangane ora diwehi malah. Kok meneh ora diwehi ngono tambah. Ya. Ya, pemae kaya ngene iki lho kae. Kacangnya lah apa iki? Iki udah 2 kelinci lah, iki 4 kelinci iki wong tuwa kaya ngene iki. Ya apa tak kok meledak ya geger ya. Apa sing mau mbruk nih? Ada ngopo-opo lho jane ora wong kok. Meledak karo kucing. Mendung ya teman-teman. Kok enggak mendung aja piye toh? Ini jam 1 lebih kali ya teman-teman. Besok kan yang banyak senengnya berindas ya. Nah, guys tak cuci bersih teman-teman ya. Godok. Teman-teman kalau apa merebus kacang gini bumbunya apa? Aku tak berui ya grasak mas. Enak ini. Berui ya grasak. Mas pokoknya kerasa asin ngono kok enak. Irang duduk-dudukan apa ya kurang. Yuk. Segini aja. Tunggu sampai mendidih. Ini apa tuh Pak Lulu gitu? Banyak kayak mau kayak apa ya? Gini ya tak tunggu sampai mendidih ya teman-teman. Pokoknya kejalannya tunggu aktivitas ya penyapa gue wis mateng deh. Sekarang aku mau nyiapin pasir kucing sampai lali kucingku sampai ya menurun tak wae pasir kepiye ceritanya kayak. Kok ya wis melu wae lho. Prajurit kecil iki. Ya apa ta? Gila. Ya. Gila, abote ora upamanya kowe lho sing gawa. Siap ya. Ya teman-teman. Gila, buat-buat ngopeni pesugihan ki yo ngene iki. Emangnya aku sugih apa ora kesuk ndek. Nggih. Sik ya. Sampai lali pisone lali. Sik tak ambil pisau sik.
gunting alatnya. Iya iki. Bener apa ora ya? Ini enggak titan loh teman-teman iki piye iki sing dhuwur iki sing kena dikekrek iki ndi ora titan. Pokoknya tak bredek kabeh. Sik ya. Ngapa kok nglempang keh? Ora, buntutmu tibake ya. Maune akeh lho. Kucing kuwi. Terus salak ya mati. Ya kena ubat, ya kena virus. Wong kucing gur kon mangan turu kok sampai kena virus ya. Wes kemeringet kayak ngene iki lho. Membuka orang kena ngene iki ya sepaneng lho anggit meta. Ndi adahmu. Sebentar ya, satu karan ya. Lah kok kayak komplong beras yo kita lelesan po apa guys kayak komplong beras apa ada pakan manuk iki. Ya nek plontone semene gedine iki lho tambah enek sing luwih iki. Gede lah iki. Ini kalau enggak dikasih itu ya teman-teman. Kucingku sing lanang ya, kucingku sing nakal dhewe iki gampang ngucuk ora karo kancane. Kucing jegek tenan. Nah, terus Nisik ya. Iki mamung wae saiki kuwi sik ae ya. Bebannya ditutup ini ada pakune ya teman-teman. Aku tadi pagi iki lho, kenaan pakune kayak gini iki gek neyeng pisan ngono iki wedi ta aku. Wis tangane aja ngono kecepet engko malah masalah iki. Kene. Iya, angkat batu iki lho. Ini enggak dicekne biasanya brobos. Nakal ya sembuh piye carane lek brontak pokok iso wae aku jan ngono. Iki nek gebere ya iki sampean roh geber iki. Iki geber. Iki ya mbah kakek sing ngegekne ya iki kreatif sang kreatif iki bandrol iki apa ada minuman dilengen Jawane ben aja mobat mabit yo peneh sajane iki. Ayo kene weh, kok lek ceblok neh lho. Ayo terjun bebas ngono kae. Saking pola mungkin ndak karo-karo entek ini. Wis ya wong udan-udane masak ngelak to. Kono wis gek berpasir ya kono hidu kiri kono ya. Yang dua ini buat kucingku yang di rumah ya teman-teman. Si tak kerangkai, si tak cumi-cumi mentis kayak marmut kayak tak di pasir ngene iki. Sama lek sembarangan gila lek. Berhubung banyu kuki garek duwite ya tinggal sedikit teman-teman ya sama kuki lah enek jendik-jendik kan soalnya iki wis rada enek apa kaya omahe jingklong ngono kae iki arepe tak ruwesi tak bersihkan ngono ya tak kurasi sakmene iki ya rada kesel iki sik rada akeh iki tutup sultan rupane ya ngene iki wis tak bersihkan aku rupane ya ngene iki terbuat dari mbuh apa iki emas permata apa iki lek ngegek nih hasil ini caranya kayak gombale lagi gombale muki ya kayak rupanya kalau wis tos kabeh berganti ya makanya ganti kisah
kuat lho, urung kuat sak menu kae iki ya dikuras ngono ya. Sebenarnya penak sing kecil ya teman-teman. Apa gentongnya niki penak sing kecil dadi niki gelis enteke ora rekoso ngene iki lek ju minggu iki banyu tapi yo gampang ngisi kayak aku kan ngisine dari atas sana toh. Itu dari rumahnya makku ke bawah iki kan yo rada selangnya rada dawa kayak munggahe cendela iki munggahe cendela iki dadine rada suwi ngono lek niki kok yo halang-halangan nek misale amen ngisi penting kuwi sakmene pisan ngono lho. Pirang dina pisan ngono ngisi. Tapi lek pas kotor ngene iki terus ngurase iki kok ya jen kaya bengkrong. Lho enggak eman-eman banyu diguwaki ngono iki banyu resik. Ya eman-eman sebenarnya biasanya tak buat nyiram tanaman ya teman-teman, tapi lha iki tanamanku sik teles kabeh iki kayak alah ya wis diguwak ngono ora apa-apa. Itu disineh ya. Jadi yo ora eman-eman. Jadi aku kuat orang boleh wis kuat. Ora mak peruak ngono lagi kasih bet bar. Ya kok ya buat ya kaya ngene iki jalan. Kayu iki tak ilakane ya. Sudah iki ora sedikit ikon baru pion tak nek kono ki cemes ora tenak malah. Ini iki. Yo iki apa kita tuh apa iki? Ini kono tomot semut. Ini kok tak surung kok lo ini malah tak ini iki jalan. Tak kekal kok cinta. Ya kita leboni sedeng. Tak ngi gentong. Yes. Balik. Mungkin wabele tak deleke lagi. Sekarang saatnya ngisi. Iki sing ngisi iki sing wangil iki ngisi iki. Iki bandrol yang mahal sekali iki ora tertandingi. Iki ya iki fungsine seperti ini teman-teman. Iki lek gak titik iki terus iki malik rono balik rono. Lek sareng titik iki. Yes, mancep nek kene iki tepak. Ora ubah cara Jawa niki konsisten kok. Pergombalan iki ya ruweget iki. Mate diuncang ning jeding kono. Ayo kek munggah cendela neh. Nutuli sembarang kali kok. Nakal. Ya teman-teman. Kita nggawa ewer kaya ngene lho. Iya ya biasa iki kene iki. Oke. Jadi ngitir ke tanah pora kayak. Soalnya naik air naik ke atas ini ngangel ya. Ini malah saya kemasan malah mual ini gitu jalan kaya enggak mungkin yo. Enggak ya begini lah.
Gangi kucing ya ini. Eh, gangi kucing. Kucing kayak renggeng itu kudang. Orang ini apa ku ini yang kebab ini lombok orang ya teman-teman, lombok sing sirku arep tak nggih wine tapi kok terus wis tidak layak seperti ini, pirang-pirangan yang dino dibakar ae, dibuang ke tempat sampah ae. Lagi marai wedang nek ora tak diubah ya diubah kok. Garing apa ora? Garing. Ya lemek garing kilo lemekmu, kan tiga lemek ya. Seleh kene aja digereti lho. Itu kabeh mak gereti kaya ngono. Nakal. Jenis tas-tas undahan dulu. Cuci tangan sih. Ya kerja kali lombok orang terus nganu bau-bau kasih bau-bau terus lah ini lagi cuci tangan ya. Cuci tangan sih. Terlalu kering ya teman-teman, soalnya orangnya matahari gini kayak ukur-ukur ngono dadine ya ora pati ganti. Spray terus garing. Spray tipis terus garing Bu. Garing borong. Belum terlalu kering ya. Tak PP ini kena hebel garing nanti. Ini wis pokok disumpel ngene iki ngene ngono terus garing besok. Dan enek panas apa ora? Si kile duwe wis dibol kabeh sak ret kaya ngene iki. Patek garing. Ini melompat nih. Ayo mama pamit teman. Ngetut nih ben parises iki le. Wis mateng kok ya. Blutuk kaya ngene iki. Iki piye? Panas ya, tibake nyumuk niki panas jadi sumuk ning iki tanganku kesumutan kok ngono. Ya panasnya masalah. Jadi pas bawa-bawa kayak langsung tak gitu.
kurang asin ya teman-teman. Semua kalau tak berak-berik lho kok nggak asin lah. Setelah aku seneng uyah ngono lho Pak. Iya kurang pamit tapi kurang asin. Ya kok tak tambah uyah nih. Kayak gue kadang asin ngono terus ora ukuran. Tambahin. Kok ngelak tuh temen-temen mendung tapi kok ngelak ya kok kayak minuman. Aku mau buat minuman rasa-rasa ya teman-teman. Ini rasa durian. Tak jadi buahnya durian, lek langsung durian aku nggak suka loh. Tapi lek es dadi perisan ini kan aku kok demen ambune iki harum enak tapi lek dadi durian langsung lek mas aku kayak bawang aku menek-menek. Nanti cara mancinya disingkirkan saja ya, prank cilik. Sebenarnya biasanya tak cos banyu panas dulu. Denacur kayaknya aneh soalnya kan itu seharusnya di blender toh. Enggak perlu di blender di soi banyu panas ya kena tapi ini kan lek geneni gemine. Dublek kayak goreng dok ini beres. Tutuke es ini tepat. Ya muga-muga ora mambu sambel ya muntune iki. Tak cari tangan ya teman-teman ngaku dulu semua. Ya. Ini ora. Tak muntung kono. Wayah iki ya agae ora sakmene gedine iki lho agae bajong lho terusno. Nah sebenarnya ya sakmene cukup tapi sarene ya wong lanang sing adane ya bajong bareng diadat. Yuk. Nek lho ya sakjane iki ya kur sakmene ngono ada iki kok ya kurang gede wayah. Sambil menunggu kacangku mateng dari pupuk aku tak ini itu ya teman-teman ngelak ya mendung kok ngelak loh gini sih masalah menurut pikir aku tuh keluar lagi menurut long mau lek pilih kan di ombeni es malah mari es apa kasih ngomong ya aku dewe iki teman ki nyang apa ta yo jane mbak yo melok syuting ae ngono kuwi ta kan ngale kan video peni kok yo terus ngalem ngono ta itu teman-teman punya gedang siapa yang lek ngarani gedang apa ya apa gedang gandul apa iki lek ngarani wis setengahnya nyadam ini apa kok berbuah ya mesti berbuah ya di pohon ya enggak maksudnya nyadam ini salahnya matangnya di pohon aku enggak tahu ya terus aku panggil bapakku gak suruh motong iki tiba orang tak induk karbit ora apa tak senukne tak lah kok kaya ngono kuwi ya ya sing matang sing satu gedang apa njaluk ngarani raja santen apa-apa namanya gedang murah ya tak dol tak induk dhewe sing warta iki lho aku ngambil apa telo goreng ngambil lek ngwehi ibuku
Engko lek goreng ngombene iki kok aku kelompokan lek ora diselingi karo telo goreng iki. Temen ki arep apa piye to jane masalah. Katik ran tenan to. Kamu mau mon? Lek. Kalungmu ya temok iki kendhet ngono iki piye to jane? Matok ki ora pati asin. Gak iki seneng asin. Ini ora asin iki aku ya. Ngedok piye lho. Wis diwe kek maido ya iki. Ojo ngoy aku lak nuwang. Ku gampang maido. Aku lek duduk di sini ya. Aku duduk di sini keinget sama mbahku. Mbahku ki buyutku. Dulu rumah ya sini. Wong tak ngene iki dulu rumah. Biyen iki kene iki pawon ya. Hak elengku kene pawon. Kene luwung. Aku ki mesti rusui ya lek wong iki masak. Tapi masakane enak. Jane masakane ya ber oblok apa to capar. Nah, aku paling kelingan ya teman-teman. Aku paling inget ki masakane capar jeli. Iki cemplung-cemplung. Tapi kok enak. Kecepren iki aku misale masak ono rasane ngono kuwi. Lah iki lek mok bokong iki ya terus jenenge kudu ngombe no iki engko. Terus maneh piye lek mok bokonge terkontaminasi karo bokongmu kuwi no. Aku mesti kelingan. Setiap aku ngek kene iki aku mesti ingat dia tak rusui yang ngono. Terus pernah ya teman-teman. Orangnya kan wis tua. Ngedumel yang ngono wong iki ngedumel. Wong iki adus, orangnya mandi. Lah, jari ini dulu kan enggak pakai pakaian seperti ini ya, dulu pakai jari pokemben. Tak delik nih. Nangis kan. Nangis bengak nangis. Aku meluai apa di seneni. Kaya ngene. Kayak tersarat. Sepu kita ada kebon, kita del bandengan kono aku ora mentolo wong nek kono mu. Ngono kok nakal iki lho. Merambat kaya cecak. Enggak tak mencane kayak kaper lho. Nakal. Kadang kita teringat masa lalu ya lek dhewe aku ambek lawan diri ngono ya. Kelingan biyen. Aku dimong. Ngene aku kan ya aku menang tapi aku nakal. Tukang jarak. Pas biyen kan dulu pakai apa ya sopak namanya. Sopaknya kalau jawabannya nek saiki wig. Wig tapi sing gede nguncet, until-untilan. Tak balik niki ya ngono. Wong ngugluk nangis nangis aku disoneni aku. Neni karo makku. Kok nakale ram, lho kok tukang dlek-dlek nek wong tuwek. Ngono iki ya nangis. Aku ki ya mesakne saiki lek seumpama dia masih hidup ya aku ki kok ya mesakne yo alah. Aku ki kok nakal men ketika kita sudah kehilangan orang tersebut dhewe ki ya kelingan ya mesakne getuni. Dulu tak simpen lho sopake terus aku ya sekiranya tahun aku somah-omah ya silang mbok nganti parani. Aku sebenarnya nggak pasti suka teman-teman ngemel kan nggak pasti suka. Aku lek mau sego oke, tapi aku lek ngemel nggak suka. Tambah lek ngemel yang berat-berat ini ya kak telo goreng. Mau kan suka loh kadang. Ya sore-sore ngemel yang goreng telo, kayak ketuk. Aku nggak suka. Lek sing berat-berat kayak telo goreng, gedang goreng. Udang godhong barang sing marep iki aku enggak demen. Tapi lek perminuman ngono kuwi mau ya. Enggak misale teh jumbo. Arep kerupuk sing bermicin. Panganan sing bermicin aku ki demen. Aku seneng sing pangan letih-letih ngono. Iya, ning ilat madas piye ngono. Ngono ki aku seneng.
irunge ketutuk boh iki kok. Banyuku mepet kok ora sampe ember ya geger donyane. Kene tinggal mantelos ya. Sendiri ya. Emakku karo mak. Nyonya bener karo mak. Ini mesti ceritani apa? Notok batuk-batuk tidak enak badan. Ketika video ini mau tak skip teman-teman, aku melaju. Lah nyapa? Lah gentongku arep bek ya geger donyane dadi sak ora-ora dawa no jarene. Nah, entek entelok lho, kayak ngentas kacang. Hujan teman-teman ya. Cek gremes tapi mbah engko bakal udan paling. Kalau matang gue kacangku. Apa ya? Lek buah durian asli, aku nggak demen. Mau ambune iki rasane kayak bawang. Ambune iku menyengat kayak bawang. Tapi lek misal tumbas apa ya makanan sing rasa durian, misalnya kayak martabak rasa durian kocok, sing wis dadi minuman ngene iki perisang. Aku kok seneng iki piye to ilat iki piye ngono iki. Aneh ya. Wis mateng kayake kacangku ya teman-teman. Antase jajal. Panas loh. Matang. Mak gerok mengapa uyahe apa gono seenek lemah iki lho. Tapi ya wis bersih iki lek kumbah. Ya seenek noda-noda sing tersisa niki kono ya. Nah lah wong sik-siji kok uangan tadi kok jalan. Wis teman-teman, wis mateng kabeh aktivitasku tak sudahi hari ini ya teman-teman. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Semoga terhibur. Wassalamualaikum.